Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun azan Jumat ingkang pertama dipun isi mauidzah hasanah sekedar kurang luwih 10 menit kados piye ukumipun. Kenging mawon wong durung Jumatan kok. Saderenge azan pertama. Dadi durung apa-apa ngomong wong jajan soto dikeke kena. Kepenak. Nek wis barazan ngadepno Jumatan, ngadepno khutbah, lha iku aja diisi macem-macem. Nah anu ku ana sing pengumuman macem-macem, pengumuman pengajian. Aja keterusan, aja kekakean, ya. Luwe-luwe nek wis adzan sani, adzan kedua niku antarane adzan kedua. Adzan kedua iku justru adzan sing asli. Ya. Terus khutbah langsung antara khutbah karo salat kudu nuli-nuli. Aja diselingi sing ora bener-bener niku. Ya. Niki takonane sak derengipun azan Jumat ingkang pertama. Ya durung ana apa-apa. Kenging-kenging. Nek biasane nek masjid-masjid niku nerangno anu. Hasil peti. Nah, niki kula perlu nerangake. Mbah Kiai Turehan almarhum sesepuh ulama Kudus niku nek ana peti diglendeng nang tengah khutbah muring-muring tenan haram Mbah Ketirehan. Sebab napa nek peti gemblindeng ganggu khotib panjen haram. Ganggu khatib haram. Mulane nek masang peti ora usah diglindingno. Nek dak ngono dak entuk iku. Nek Mbah Siaturehan anjurane. Mbah Siaturehan anjurane peti ki ora usah mlaku. Didokok nanggon dalan-dalan wong mlebu ngono wae. Dadi ora usah diglinding no. Nek kepeksane nak gundul nak dusun-dusun leren glinding no. Aja wayah khutbah. Ya. Aja wayah khutbah. Oh nek gak wayah khutbah niku do ngrak reboni ngono iku ya. Dipadoni. Kula wau sampun matur Mbah Kiai Turehan niku lemuring-muring banget tenan nganti wektal khutbah niku nerangake keharamane ganggu khotib. Dadi diglindhingno kang klitik-klitik kedengen ganggu khotib. Pengertian ganggu khotib niku des pundi? Khotib khutbah sing ngrungokno ra ana mergo terpengaruh karo glindingan peti niku. Nah, ku paling sithik makruh. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang terhormat Rama Kiai Syarif ingkang kula hormati. Nyuwun penjelasan wontenipun ngibarat wamin ma'asil badani qad uttariqi ay qad ulmururi fihi biha bitta'arrudi lil mari qad uttariq niku ngalang-alangi dalan wong liwat upamane bangai liwat nakono. Sampeyan mbuh dodolan apa nganti wong liwat yo ewoh niku termasuk qad uttariq. Ya. Maneh
Nak sing liwat wong wedok-wedok lah sampean jagong nang tengah kono. Kan ewoh banyak niku. Ku termasuk kot utarik. Medhot ngalang-alangi dalan sing dienggo liwat. Iku keterangane kot ul mururi fiha bita'arrudi lil mari ngalang-alangi daplang ya apa daplang-daplang no anu dalan carane piye nek ana wong liwat sampean kedah minggir minggir aja nang tengah ngene oleh gelem ya kudu metu nggon kelek walah iku termasuk qad utarik ya. Qad utarik iku termasuk ma'asil badani, maksiate badan. Dadi nek bener-bener kono nggon dalan liwat, sampean ampun tengriku. Sampean minggir nyisih. Luweh-luweh nek sampean lanang sing liwat wedok, niku pancen ewoh, ya ewoh. Utawa wedok sing liwat lanang, ya. Wis pokoke ngalang-alangi dalane wong sing liwat iku termasuk qad utarik. Tapi mboten qad utarik ku begal mboten, begal. Nah, termasuk rangkaiane qad utarik iku jaman Mbah Kiai Turekan. Aku seneng Mbah Kiai Turekan niku nek nerana tegas. Masjid menara nate tinggoni karo pamentak derma kanggo rumah sakit Islam. Rumah sakit Islam legolek dana kebingungan nganti nok masjid menoraku do bawa peti wong mlebu-mlebu di ana diantangi peti. Mbah Kiai Turekan le muring-muring tenanan. Langsung nyindir karo Yakis. Wong salat ku sapek malah jaluki dhuwit. Ngono. Sing ora salat kon salat. Nek wis salat aja dijaluki dhuwit. Ngono ku Mbah Ki. Khotbah. Aku seneng. Aku ana kiai galak tapi dinas seneng. Nak setengah-setengah orang seneng. Ubat dah ngotan gitu terus buat nenten. Tiang jaluk derma wang blebu masjid. Kau yang ini gitu pamane wang ngaji. Terus zaman nono sini sih ngaji zaman jaluk duit. Kulo ganti muring-muring. Wes gelem ngaji orang sah dijaluk duit. Nek iso sing ngaji diweki duit. Ngono. Mufakat. Ya. Gedeleng-eleng. Dadi sing ngendikane Mbah Kiai Turekan aku nirutno aja diplintir. Unene Pak Sakrori aja ngono. Rak mandi nek aku rak mandi. Ngendikane Mbah Kiai Turekan. Ya, wong mlebu masjid iku dibegal. Padha karo dibegal. Wis salat kowe sapi. Malah sing ora salat, sing durung kon salat. Aja wis salat jaluki dhuwit. Iku ngendikane no khutbah. Akhire Yakis mboten wonten malih-malih. Malah diterusake. Model ngene iki model Yahudi ngono. Iku bakitere kan ya, aja keliru. Model ngene iki Yahudi. Yahudi iku senengane njaluki dhuwit nek dalan-dalan. Oh, Yahudi ling. Ya. Ah niku Yahudi, aku nambahi keterangan maneh. Keterangan sapa Mbah Kiai Turekan, kesalahpahaman sebagian masyarakat Islam nek do nglawat-nglawat ku do nganggo klambi ireng-ireng. Iku ora apik. Nah, liwat pengajian tak gembor ke banter. Ngelawat nganggo klambi ireng-ireng
sengaja teko omah nganggo ireng-ireng kanggo nglawat. Niku ora apik. Paling enteng makruh. Sebab klambi irengku tengere lambange wong Yahudi. Nek disengaja niru Yahudi haram. Nek ora sengaja makruh. Lah nek ora jarak pancen klambine ireng pas ana kematian terus nglawat ora popo. Iki akeh sing do salah tampa nek do nglawat-nglawat ku ngganggu klambi ireng-ireng rumasane ben ngetingalake susahe. Keliru niku. Ah niki kula wani nerangake nek liwat pengajian. Tapi upamane ana wong lawat klambine ireng, aku kon ngelingno moh. Moh. Kula kon ngelingno moh. Ya nek ngene iki wani. Awake nek sampean genti ngelingno, nek sampean wani ngelingno. Ora apik.